memancing. Keparani lah, jagung kan jajal lah. Lek, lagi apa lek? Mancing nang. Itu akeh pra lek. Itu nang, itu akeh. Kadelo ya lek, oleh pura. Yo rene yo. Loh, rupane kok malah koyo aku piye? Loh, waduh. Wis lek, res dole, aku tak ngulan lek. Tak ngulan ya. Lapo kuwi wonge? Lek, lapo kowe lek? Ge golek suket nang. Golek suket ge pakan apa lek? Pakan wedhus. Sukete garing-garing ini wedhuse gelem apa ora iki nang. Tak akeh burung lek. Akeh mangat nang, jento sithik. Lah apa pengen wangi? Ora le. Asem kakakne. Duh. Ora ping pindho kok sok padha rupaku kabeh. Wong ngarit padha rupaku. Memancing padha rupaku. Kakekane iki mimpi apa ora iki ya Allah. Mimpi apa ki? A few moments later. Lho, sapa kae? Kok iso turu ning kono ki? Wah, waras apa ora kuwi? Wah. Parane Pak yo. Parane. Nah, wonge ngamuk, wong edan piye kok? Wah. Ora le. Bon. Ayo, lapo Apa? Untung cuma mimpi. Lebih. Mimpi buruk aku, Cak. Lah, mimpi apa kuwi? Aku mau mimpi ketemu wong mancing. Oh, Ajak jagungan. Delala wong iso rupane koyo aku iki. Lah terus ketemu neh karo wong ngarit. ojo neh. Padha meneng. Iki cok paling paling warah tenan. Apa? Aku ketemu wong edan. Padha ora? Paling padha aku neh iki. Piye niki ya? Mimpi pang untung mbok tangkemu, Cok. Mbok tangke parah mau.